Ora ning konten, ora ning asline, ngono jan duwe blok tenan. Mas aku iki resik-resik yo. Resik-resik oke. Esuk alam sore bengi kita asik kabeh. Kowe teko-teko nyampah ning kene kan bengkak ngene iki. Mas Apri so. Lha iki lek sapa wae ngono to? Mas Apri kabeh. Iki mau sing ndok kowe, harus tawange dhuwur. Iki tasih sapa? Iki rokok derek iki. Kok Rokok. sangi tahune wong wedok iki Betul, ora nak dikelti. terus lho piye? Kayak mbaknya mudeng ora. Parah yo. Siji meneh. Apa? Sadurunge ngonten kudu ado sik. Awas nek ora mulai sesuk pokoke ora urusan aku. Aku wis adus wangi-wangi, melu bedek terus man. Iki ra adus dino, Mbak. Rasanya nyala iki ora iki padha wae. Kok ngeles terus nih. Iki barang iki. Ya diomongin makane kepiye. Masa to piye? Rumangsa kono lah. Gedhe kamu rasa wong kuwi. Ya Gusti, alhamdulillah tekan omah. Piye? Cek ning gone maratuwa iki. Ya ngono kuwi, ngono lho. Esuk-esuk digugah wangele ra umum. Lek jak mangkat esuk jam 09.00 mangkat yo. Mangkat jam piro? Jam 11 serti ta. Nek seneni terus Lah suwi kok janjane jam 09.00 mangkat kok. Iya. Gedang emang gedangnya. Ini kan sekarang tekan itu. Ini gedang ibu ya. Do abang wis tua-tua. Ngono inggih no mesti ngadem. Oh panas ini iki. Suposo ki lali pakai AC. Ini apa? Ini kan penak toh. Tekan ibu, ini enggak ibu masih Memang lak dolan ning gone maratuwa helme dipernahke. santai toh. Bikin santai tenang. Lu dikit. Sama ke. Iya, celuk one. Lho nak wong wedok dolan ning gone maratuwa jajal. Iya, langsung ibu kamar lho. Sarungnya lho. Di. Mungkin ibu asa-asa ibu. Ini langsung tangan ibu masa apa? Lho, nak ning gone maratuwa kuwi aku jipoke Madiang, etek gemati. Ya Allah, Gusti bedino aja pakai maam lho. Ora sangelek-ngelek pengen ibu ngelek-ngelek. Anu su, Bu. Lho, hanya nasu, Bu. Biasanya tak coba pakai maam terus. Awake ngapusi. Ya Allah, masih ki maamnya. Ora sesuk baik, biasane lho aku mbok seneni. Sabar, macam lah. Cepetan mesti bu. Bu, galak Bu karo anakmu, Bu. Lah ngomong deh, saya mau maam lo. Enak aku rumah juga maam ya sorry yo. Jika ke maam, siapa yang kerja ke maam? Kira ambil mau lanang buat sing bener lo. Piye sing bener iki? Kok Ora apa-apa. Nang main moroto isih wani-wani nyeneni. mau? Bismillah, berdoa cepet, cepetan. Ora ya. Eh? Enggak untah ya. Tak kapi sapi gitu. Kok Seneng. seneng lah. Masak enak iki. Ono Bu, pingin. masakan jadi enak, Bu. Kupingmu lho. Ngomong enak kok. Nyalahke terus nih.